Bismillah. Leng-leng ramyuan ingkang sasongko kumenyarang mangrenggorum ning puri mangkin tanpa siring halep nikang omah masir muruping langit
suwuh arep Data Pitana suwuh iku werdine sirna arep nenggi swasana tentrem. Data iku angesti wondene Pitana iku luhur sirna kang memala mahanane jagat tentrem amun kita angesti marang luhuring budaya. Nahenta ingkang kawruyan hanenggih binukaning carita pirangan para ingkang piniji saking Serat Mahabharata. Tuha menika gumelaring praja Ngastina inggih enggah Jaya ing Liman Benawi inggih sinebat ing Kuru Janggala. Sinebat nagari Ngastina mangkuwertida Purwani ingkang yasa praja sawargi Prabu Hastimurti inggih Prabu Nahusa. Winastan Gajah Liman Benawi karana ing witelas kedhatoning gajah wondene Kuru Janggala awit dadi kedhatoning bangsa Kuru. Nagari Ngastina dumadi saking suku Panjaran Cinandra Persasat Pratisara Rukmi. Arga kang ngakoso kinepung Wanadri tinepi Benawi genalis Karangkitri. Mila ing laladan Ngastina pantes nepat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih. Wonang Trata ing jala dianggung rineksa dadi pasaban pangupa boga. Para kadang hamung tani teken taberi dasar tekun denyang olah siti temah ketekaning kang kaesti. Lumbung pari tansah sinandi dadi raja wong sak negari cekap ing ngayun turah ing wuri. Para misal nyina samya sawega numpak baita kanthi anggendhong jala mider samudra yayah miskin tarak lampahing punang parwa. Para mudha tumaruna manunggal sedya purita marang Sang Waradwija kating haglading pawiyatan temah dadojan ingkang sujana. Bali wisata Raden tumeka ing desa winanggun dadya sarana kang ngusadani panandhang raga. Marga-marga pinaparwarata Bali Wisma rinengga gapura linis banon pinulas warni sindura. Urukun manunggaling warga saya santosa sarasyan usdadi pakulinan. Aruming asma kinarya japa hanggayuh luhuring negara. Mila pantes yen to Praja Ngastina wis nebat ngancik jaman Suwarna Dwipa. Wenang kinucapna sang katong kang asta panguwas negari Ngastina. Hajejuluk Prabu Duryudana labet Narendra kang wis wenang rasuk makutha kaprajuritan. Iya Prabu Suyudana nenggih sinudan para kawula awit agung denyeparing dedana panyayah irining toya narmada. Inggih Sang Jaka Pitana dadi wenget taksih Jaka sampun jumeneng nata. Iya Prabu Jaya Pitana awit rasa ing pamuja. Ya Sri Kurupati awit Sang Prabu dadi muskaning bangsa Kuru. Inggih Sang Gendari Sita Lapesanata putra Dewi Gendari. Ya Sang Drestarastra Siwi wis nyata samata iya ganing Narapati Drestarata. Inggih Prabu Gandharya labet turasing Ratu Gandhara. Iya Prabu Tri Pamangsa awit nalika lair Dampet Tiga. Iya Prabu Korawendra nenggih Sang Nata wenang angaratoni kadang satus. Pranyata Prabu Duryudana tuhu Narendra ingkang maha mektani wita Darma Hita Sara Hita Sama Hita. Prata maksih linambaran Sama Bidadana Dendra. Wahuta kaya mangkono nuju Harirespati Sang Katong Miyas Siniwaka
lenggah dampar kencana sesamek permadani pinulas kang Sekar Tanjung sinebaran urap sari kang mambet wangi kongas mangambar gandaring sang katong nganti tumekeng paringgitan miya sing sanata kahaya para panceti biyada pawongan manggung tanggung ingkang sami hangampil upacara nata arupi banyak dalang sawunggaling hardawalika bebek mas dipanggo ingkang sarwa kencana yen Cilendra kadisanes Prabu Kurupati persasat Bathara Bayu nggih jawantah kahaya para hapsari Bekamberan mlabar kang samaya sumiwa wiwit saking paning ngret dumugi Kori Brajanala kebekan wadya kang hangantung siba ing bacira ngayun kumalebet orong tek lan dwaja katon ngendanu Cilendra pangyayah Jalada katempuh maruta arep sidhem mermanem tanah swara kang nyabawa hamung kapiyarsa dawaing tusara kahirigu sali kang lagi makarti pating salang karang pating salang krimbal ganti liris wanteni Mandyaraga wis katingal ngabiyantara nenggih Sang Pujangga Praja pandhita saking Pertapan Sukalima peparap Dahyang Drunaya Sang Resi Kumbayana ya Sang Barat Dwaja Putra nyata Begawan Dana tuhu pandhita wis kaloka dasar mumpuni marang gelare ngaprang aglalus wis cinakup datan kantun ketingal piswaning warangka praja mijil saking plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sangkuni ya Raden Harya Sumaninggi Sang Trigantapati ya Radyan Swela Putra nyata Patih Sangkuni wis kaloka kedunging kajuligan ulekaning pangrikayasa yen ngandikan kaya bisa ngadhemake rasa ning sejatine wicarane mawa wisa dasar wentara ngedu kumba marang sesama ewa dene jenaket marang Sang Nata labet denya pinter hangenaki tiasing Sang Kurupati wonten piring wuntat hanenggih menika kadang nata ngira juru panaliti mlebet medaling Bananegari kekasih Radyan Kartomarma wingking saking kasatriyan toya tinalang ing jawi andher mlabar swaning para kadang Kurawa ingkang kapandhikan Radyan Dursasana ketingal sami suka habari suka mangun sukani manah Usdangu denyelenggah miyosnaka Prabu Kurupati parandene dereng kawiyas ingkang dadi pangandikane teka mangkono ora ereh ririh ruruh kanthi angarah prana aturing Patih Harya Sangkuni mecah marang sepiting kang swasana
leng-leng ramnywane kang sasongko kebanyaran mangrengga rumning puri mangken tanpa siring halep nikang omah Mas wir muruping langit tekyan sarwa manik tawing sinawung saksat sekara sinuci Umyan Panulati Lanata Duryudana Sri Tinon
ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng udyana nyuwang panjerahing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring dadek wimbuh kekondo mringing katiup ing maruta mangga saparan mangambar gungas Tidem jroning panangkilan semune kawuryan wigatining karasa kapareng nata Duryudana Prabu kang miyos tinangkil bedolan saban-saban akanti Prabowo
paring tias kang sami sumewa tan ana nyapo yiwa kawula nuwun-nuwun sinuwun mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dinipun bapa wani matur ing rasa paduka ingkang boten kanthi tinimbalan labet menapa inggih awit sampun dangu engken kula sawane ngarsa Prabu hanamung sinuwun dereng kepareng-paring dawuh kapara kula tingali paduka nata kados nembe nawung sungkawa menika menggalih perkawis menapa to nggih mugi sinuwunipun dhumateng pangandikaning para winasis ingkang suraosipun Narendra Siniwaka menika mugi saged damel tentrem sampun ngantos adamel tingtrim menawi paduka Indra dangu mboten kersa paring dawuh saged mahanani goreh rongeh kang sami sibuk menika nggih anak Prabu hanjrah ingkang puspita arum kasliring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanya maweh raras rananing driya manggoto paman Patih Sungguni pun wonten timbalan anak Prabu manira mundhut pangapura dene sawetara suwe pakinir paman ora manira kanthi pangendikan lan maneh bener apa kang dadi atur ing paman Patih yen to dina iki ing sulagyan andang prihatin wonten ingkang ingsun penggalih amung kejaba panguwasa Praja Ngastina iki paman apa panguwasa Praja Ngastina besok bisa temeka tedhak turunku paman Harya kula nuwun sewu anak Prabu sabab menapa panguwasa nagari Ngastina boten saged dumugi tedhak turun paduka ingkang sinuwun paman Harya jangkaning jagat nyebutake bisane nyekel panguwasa Ngastina nganti run tumurun
kudu unggul jroning perang Bratayuda Jaya binangun. Mongko paman patih ngerti dhewe mungguh kekuwataning praja Ngamarta lan para Pandhawa. Ingkang mangkono apa bisa dijagakake yen Kura bakal menang jroning Bratayuda Paman Harya? Aduh anggir nyawa Gusti kula anggir. Kula suwun anak Prabu sampun ngantos ngempukaken sila ngatosaken toya nggih. Sinuwun boten perlu mirsani kekiyataning Pandhawa. Pandhawa kondhang sekti mandraguna menika estunipun namung wonten ing sakngiling dlancang pethak kok nggih. Menika namung rekayasanipun para juru warta ingkang saged dipun tumbas dening Pandhawa kok sinuwun. Sejatosipun ingkang sinung kekiyatan linangkung menika inggih namung ngestina mriki menika kok anak Prabu, namung ngestina mriki. Sepinten kekiyatanipun Pandhawa namung tiyang gangsal nggih. Ing mangka singa-singaning prajurit menika wonten ngestina sedaya. Buktinipun Pandhawa mboten gadah kengeyang Reksi Bisma. Pandhawa mboten gadah keng Rama Kakang Durna. Pandhawa mboten gadah keng Paman Reksi Krepa. Pandhawa mboten gadah keng Raka Basukarna. Pandhawa mboten gadah Prabu Jayadrata, tuwin Pandhawa mboten gadah Patih Sengkuni kok nggih. Ingkang sedaya kula wau sagah dados cagak minangka tuwak sampun ngantos rontok siraping kraton Ngastina. Menawi para prawira wau sampun purun temandang sepinten bangganipun para Pandhawa nggih. Paman Sengkuni wonten dawuh Paman Patih ora perlu ngumukake para prawira Ngastina. Bukti wis nuduhake uger Kurawa ngayahi perang mesti ora tau menang. Kaya ngono kuwi apa ingsun kudu percaya marang atumeh Paman. Lole. Malah kentos digembel monyor-monyor. Mula ya Di, yen matur ning saning sinuwun kuwi aja mung waton matur ya Di, ning matur sing nganggo waton. Yen kaya ngono kuwi terus kepiye coba? Jebul anak Prabu wis nitani kabeh aturmu Di. Kudune Adisuni wiwit saiki ngilangi pakulinan sing ora tau becik kuwi lho Di. Yen matur ya kudu apa anane Adisuni, dadi aja mung waton sinuwun seneng penggalihe Di. Mangga dhisik wak ning gondel ning apa sampeyan bisa kandha yen matru ing ngersane anak Prabu kudu apa anane. Lah ya ngono no Di. Saiki genti aku takon karo sampeyan wak ning gondel. Takon apa? Ing atase Pandhawa kelawan Kurawa kuwi padha-padha siswa saka 5, padha-padha muridmu. Ning kena ngapa Pandhawa padha sinung kasekten Kurawa kok ora. Kuwi tegese sampeyan sing mulang ya ora apa anane. Mesti sampeyan ya nggunakake sistem pamili, ya ta? Lho landhep dengkul pikiranmu Di, landhep dengkul. Ora ning carane guru mulang murid kok dibedak-bedake ora enek. Sing wis tak tindakake guru mulang aksara ha ya ha kabeh. Guru mulang aksara na ya na kabeh. Perkara Pandhawa dadi Kurawa ora kuwi mung gumantung pangudri simut kuwi dhewe kok Di. Cukup. Cukup. Ratu susah malah padha rame karepe dhewe-dhewe. Nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuwun pangapunten anak Prabu. Bapa Durna wonten dawuh menawi Bapa Durna menika tresna lair patos dhumateng kula. Kula nyuwun wiradat saking jengandika Bapa mawi srana menapa supados kula saged nyepeng pangos Ngastina ngantos dumugi tedhak turun kula Bapa. Menawi Bapa penembang saged paring srana murih kalampahan pangajap kula wau. Kula nembe pitados bilih paduka Bapa lair patos tutresna kaliyan Kurawa Bapa. Siang pantara ratri
mung cipta pukulun tanolyan kaeksi mila katur kang jun gemane prasasat rageng ulun kang sumembah mung dwing patanto Prabu miwang kagungan to singsing sasat sampun prapti katonasta pukulun lat tenara pati Rama dewaning sun anak Prabu sareng sing nata dawuh mekaten lajeng kula kemutan sinuwun kemutan perkawis menapa bapa unjuk uning Sang Prabu pun bapa ketemben nampi wangsiting Bathara menggah isining wangsit wekdal menika Gusti kang nyipta jagat badhe matedhakaken wahyu ning kanalendran ing sebat wahyu Cakraningrat sinten ingkang bangkit nampi wahyu kala wau benjang sembodo nurunaken wijining ratu anak Prabu mekaten nun inggih lajeng wonten pundi papan badhe tepething wahyu Cakraningrat kula pemban wahyu kala wau badhe tumurun wonten madyaning wana Krendayana inggih wana Krendawahana sinuwun Bapa nuwun wonten dawuh bilih menika leres kula badhe bidhah dhateng wana Krendayana nggayuh dumateng wahyu kula bapa lemban. Kepareng matur sinuwun, nggih kados pundi? Pun bapa mboten badhe menggak kepareng paduka badhe nggayuh wahyu Cakraningrat. Namung adhapura ing mutaken sinuwun. Menawi nggayuh menika paduka piyambak lajeng menapa ginanipun wahyu kula wau nggih. Awit anak Prabu sampun jumeneng Narendra. Monggo ingkang dipun priyatosaken harak tedhak turun paduka. Sinuwun kagungan putra kakung wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Napa boten langkung prayogi menawi putu kula Lesmana kemawon kadhawana nggayuh wahyu Cakraningrat Kanjeng sinuwun. Inggih sinuwun. Kula dahat rumaja ngaturipun ing Rama Soka 5 menika wau. Dados kalih-kalih damel nggih. Sepisan kangge hangladi dhumateng putu kula Lesmana kersanipun saged ngraosaken tiyang tapa brata. Inggih kaping kalih kenging kangge handadar menggah dumugi pundi ketrimaing gesangipun wayah kula Lesmana kala wau sinuwun. Ya jagat ya Dewa Bathara. Nggih. Kula raos teka leres dayipun bapa penembantuin Paman Haryo. Bocah mban, kula wonten dawuh
mlebu ajur kedaton putra kula semana ingsun timbali marang Stinggil. Nuli ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun. Lang-langing driya mangun kung kanduan rimang ora pepeh Yaya Sata minggah Rama sawanira satira saking Saraja Binangun inggih Aradyan Semana Mandra Kumara lumaksud handhap lengkeh-lengkeh kapada ing mangke dupi marak mangarsa sigra mangsa semembah lenggah tumungkul hamari kelukaya Kanjema Pertala mukaning Sang Lesmana Mandra Kumara ing samangke Raden Lesmana ketingal keladuk kuru gagangake mboten amargi saka tapa brata ananging labet saking dayanipun nginum apiyon saben hari mila yen lumampah sempoyongan ora tau jejeg inggih labet saking kridaning inuman keras kang mrewasa salira sekedap-sekedap Gunujeng piyambakan kelanturing kandha Raden Lesmana dikondhangake jare rada gerah tonen nadyan putra Narendra Raden Lesmana arang-arang nglampahi sesirih sampun ta ingkang poso Senin Kemis dilakonana wungu sare dereng ngantos resik waja tuwin salira kemawon sampun nyuwanten sora petrek-petrek mundhut dar wonten ing pasarean ngriku yen mengagem busana datan bisa mematut waton bisa mundhut rega larang tinimbalan dening Kang Rama ketingal payus polatane hajrih lamun nampi duka labet denya keladuk ngunjuk apiyun teka mangkono wijining atur Sang Lesmana dhumateng Prabu Duryudana Kula nuwun Kangjeng Rama, kula ingkang sowan wanter timbal paduka lumantar mbok emban kula sepados sowan ngriki. Wonten menapa keparenga cemadhong dawuh Rama? Nggih Lesmana. Marmane sira ingsun timbali marang Stinggil. Iki ana wahyuning ratu kang bakal tumurun aran Wahyu Cakraning Rat. Sapa kang nampa wahyu kasebut ing tembe bisa nurunake turun-temurun ing tanah Jawa. Anak kula Nangger Lesmana. Sira ndak gadhang bisa nurunake wijining ratu kang mangkono tumuli gayun Wahyu Cakraning Rat. Wondene tumurune
maprening tengahing alas Krendayana Lesmana. Waduh. Kula kadhawan ngayuh wahyu cakraning Rat Kangjeng Rama. Iya. Lajeng caranipun nggayuh niku pripun, Mo? Carane ya kanthi patrap tapa brata. Tapa brata kuwi ngurang-urangi dhahar, ngurang-urangi sare lan ngurangi sakabeh kesenengan. Walah niku sing rada abot, Mo. Kula mboten betah luwe lho, Mo. Mangke yen mangan kula telat lajeng sakit mah kula kimat lajeng dos pundi? Kajawi menika kula denate mlebet wana mangke gek kula dipun badhok kewan galak, Mo. Kados pundi Bapa Durna? Sampun nggih anak Prabu sampun. Mangke kula ingkang badhe ndadar putu kula Lesmana sepantos saged nindakaken yoga brata anak Prabu. Nggih. Bilih mekaten mangsa bareng paduka ping Sukalima. Lesmana, kula wonten dawuh Rama. Mara sira nderek Kengeyang Sukalima. Kengeyang Sukalima ingkang bakal mbotawi sira supaya kasempatan entuk wahyu cakraning ngrat nggih. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduan rimang lerlena tanpa kahanin wong yang tang tulusa mengko sang Dyah Utama mangkono sang nata mudha wus nyolon ngrerepa nuninggi Rama namung ngestakaken dawuh Kanjeng Dewaji syukur bagi suwi saguh nitaki marang dawuhku nuninggi keparengipun Bapak nyuwun pamit jenengan bidhasa menika mlebet wonten krayana anak Prabu inggih Bapak Penemban mboten langkung ndherekaken raharja mugi lebda ing karya jeneng Bapak Penemban. Rama kula nyuwun pangestu Kanjeng Rama mugi angsal damel ya Lesmana. Muga sira kula pinter mbayang wahyu cakraning Rat Lesmana Mandura Kumara. Miyat langening kalang nyewana klara pandamun cara tinon ler kekonang surung sorotetan padang hong Paman Sengguni wonten timbalan sinuwun lega tiasing sun bapa durung kemaring ndumbani apa kang dadi setianing kula Lesmana paman inggih
kula pitados keng putra tertamtu saged angsal damel. Sabab menapa? Karana botohipun Kakang Durna ingkang piyambakipun menika tekun menawi hanggula mentah lari kok sinuwun. Paman Patiya. Mara Paman Harya. Tumuli pakrintahna marang para kadang Kurawa. Kinen padha sabiyantu ngawat-awati marang putra Lesmana Padene Bapa Durna Paman. Nun inggih. Trawaca dawuh Padukendra kepareng kula nyuwun pamit malih saking pasien Paduka Sang Nata. Iya, ora liwat. Nyauni Raharja Paman. Wonten sirahe Kartomarma wonten timbalan Kanjeng Sinuwun. Sira aja kering gawe. Tumuli nderek Paman sengguni. Pitungkas marang sira duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi keri. Lan aja nganti tumintakmu nalisir saka bener Kartomarma. Sang Nata kundur hangdaton tindak nyolengkeh-lengkeh lir singa lupa kahaya para badaya srimpi angampil upacara nata kang kinita arep nembang apa mak dandang gula turu laring nduk ndudah mutiara kependhem marga suwe ora tau metu ngono ya mak heeh mbok aja diawaki dhewe wong akeh pesinden
Aku mung murawakani wae kok, Nduk, karep ben diteruske karo kadangmu sing pinggir kiwa dhewe kae. Mbak Menik sunyahni ya, Nduk. Iya. Monggo jeng pun aturaken dandang gula tilem lare Dibasakke biyung. Mungkin Arya Ditibakake lelagon apa, Mak? Kembang kacang, Nduk. Kembang kacang. Iya.